rancak banget, bagus-bagus. Anak didik Kang Mas Cokro. Nggih. Kang Mas Bagri bagus-bagus. Lincah-lincah. Lincah-lincah. Kuwi ya jumbo karo sing jenenge jaranan senterewe. Jumboe piye? Jumboe sentere bagaikan kuwi dikebyoke karo sente kaya rewe. Gatelan. Genjelok-genjelok. Berarti polahe genjelok-genjelok ngono kuwi ya. Nggih Kang. Tapi iki mau aku iki. Heeh piye? Nyawang Kang Sutris kuwi tenan lho. Lek duet karo mbake kuwi tenan bagaikan Ramadan Sinta. Wah, Romeo dan Juliet. Romeo karo Juliet. Iki jumbo karo asmane lho Kang Bendot. Sinten? Pripun? Sutris. Su kuwi gede. Sutris terdiri dari dua suku kata. Su dan Tris. Su kuwi Tris. Dadi Pak Sutris duwe barang sing gede. Oh, suku gede. Lah Tris apa? Maksudnya iki gede wawasane, gede pikirane, gede semangate. Gede semangate. Tris. Selain gede semangate ya gede katresnane. Oh, luar biasa Pik. Mulane karo wong wedok kadang-kadang Pak Sutris dadi ibu ayah darat. Sorry ya Tris ya. Adik iki bolos sak grup ya. Oke, Kang Bayu Kusuma sembari ngerantos nggih. Turangga niku sampun katuraken Turangga Satriya Banarawa. Turangga Satriya Banarawa. Nah, ingkang mangke sak cekapipun menika mangke wonten jaranan Satriya Pawon. Satriya Pawon. Oh, jumbo karo asmane juga lho. Piye kuwi? Iku jaranan orang gawa jaran. Ning go sego. Go sego peralatan pawon. Oh ngono. Oke. Sembari ngerantos persiapan Turangga Pawon Kang Bayu. Siap. Heeh. Kalau wonten Mbak Ika sampun Mbak Estu, Mbak Mita, Nisa. Mbak Nisa. Nisa. Dipun timbali gadis cantik yang mempunyai darah desa Tiudan loh. Iki asli Tiudan. Bapaknya Tiudan mek idul kono kulon jalan. Monggo prayogine dipun timbali Pak Bendot. Wonten Mbak Nisa Dia Artiani. Yo. So, Triadi Budaya. Oke Nisa. Dalem. Piye Om? Ya wis ora apa-apa. Om ya ora apa-apa. Disapa dulu Bapak Ibu penonton kuwi semenubane. Akeh banget. Lan didongakne muga-muga Bapak Ibu kang rawuh, Bapak Ibu pedagang laris manis. Disapa dulu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat no. Sing semangat. Assalamualaikum. Oh, ngegas semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek kuwi kanggo cah TK ngono kuwi. Lah piye? Ya biasa, salam biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat bapak-bapak, ibu-ibu, kakek-kakek, adik-adik, nenek-nenek, buyut-buyut. Ya komplit kayak bakul jamu. Ya piye? Engko lera disebut iri yo. Dok Nisa, malam hari ini spesial banget perform Triadi Budaya. Setelah 2 tahun lebih mengudara, alhamdulillah dalu menika saged mengudara berkat support penuh warga lingkungan Dusun Kleben dan donatur-donatur. Warganya kompak sekali ya. Kompak banget. Bisa dilihat itu penontonnya ada 27.000 orang. Wes tenan kok. Yuk Nisa, dikasih lagu napa? Puspitonolo. Puspitonolo. Sampun digarap sak jose kalian konco-konco campur sari Triadi Budaya. Puspitonolo, Kang Kiron, sesarengan BPS Audio dan juga ada lighting yang kerlap-kelip, ada Mas Denny, STS Lighting, mater sebeng pasun, mater thank you. Ada Mas Pujo, wis teka borong, Mas Pujo. Oke. Yuk Puspitonolo bareng-bareng Triadi Budaya. Ada Dek Nisa bersama Triadi Budaya. Tak gadot. Mas JB Kediri Rawuh. Kita kasih-kasihnya kalau terang dulu.
Konco Budoyo. Agawe sesem atiku. Tepat-tepat dan Konco Budoyo. Gambar tan ku jiwa katon mamati sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo akan tianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar yeseni tresno kang teguh lan ono liya mung sira wong bagus. Masih bersama Adi Budoyo. BPS Audio dan juga Konco. Nambar kan ku jiwa katon mamani sekar mekar lan melati rinonce akan kinelo akan tianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang selain hatiku, andai engkau tahu. Walakan cakra sejo sedih. Rembulan kang sumunar, yang seni tresno kang teguh, kan ono liya mung sira wong bagus. Sekali Adi lagi. Budoyo. Tangan yang di atas semuanya yang hadir. Oh. Bisa lagi. Dari Adi Budoyo. Ayo Pak Tri. Sejo sedih. BPS Audio. Oh, oh. Nambar kan ku jiwa katon memanis sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo takkan tianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Sakata hosa-hosa. Rembulan kang sumunar, selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar, yeseni tresno kang teguh, kan ono liya mung sira wong bagus. Tan ono liya mung sira wong bagus. Jajakonya. Masuk. Nisa Dia Artiani. Sam- Yang tune. Sampai lirik enek sing kleru. Piye-piye Tak lirik? skort ora tak sangoni seminggu. Oke, akan Oke. dilihat menika para prajuritipun Triadi Boyo sampun siap Siap siaga. siaga, Kang Bayu Lan ugi Kusuma. boten kata lumpen Kang Nggih. Bendot. Nggih, Kang Bayu. Menika lek rambutan dipun sampekne ya dosane gedhe awake Dos dhewe. pundi. Niki ngeten, wonten Nggih. dalu menika kathah ingkang derek nyengkuyung. Oke Kang Bayu Kusuma. Wontenipun jaranan pagelaran jaranan wonten dalu menika. Betul sekali Kang Bayu Ingkang Kusuma. sepisan menika
Jaranan pagelaran wonten dalu menika dipun dukung sepenuhnya oleh warga Dusun Kleben. Nggih, lan ugi anggota Jaranan Triadi Budaya. Wonten Rias Ayu Kidung. Tata Nusa Konsultindo. Wonten Sumber Rizki Persewaan Peralatan Pesta. Nggih, lan ugi Kang Bayu Kusuma yang membuat suara kita menjadi cetar membahana. Audio. Ada audio, ada BPS Audio. Nggih. Mas Bagas. Sakcekapipun wonten BPS Audio wonten Eka Jaya menika Bu Nurul Eka. Nggih, menika Salajengipun nggih, Kang Bayu Kusuma, salajengipun wonten Laksita Spot Mas Ben. Mas Ben ki sapa? Mas Ben ki sapa? Bapak sing nembangin. Ngomong. Salajengipun Aku. salajengipun Nggih. wonten Jarum 76 Happy Community. Lan ugi wonten Bolo Ngopi, YouTuber. Nggih. Wilujeng Dalu kanca-kanca YouTuber luar biasa. Terus bangun Nggih. rawuhipun. Nggih. Wonten Pak Asrori anggota DPRD Kabupaten Tulungagung. Lan ugi Kang Bayu Kusuma wonten Panjalu Aluminium, mbok pilih Bapak Ibu Nggih. perlu perabotan rumah tangga, Nggih. bisa pesan di Panjalu Aluminium. Lan ugi Nggih. wonten Bothok Makten mbok Ah. pilih panjenengan Ah, iki. pikirane kalut nggih ngersake panjenenganipun bothok saged. Kocok. Piye? Mbok piye? Ten ki pemadam kelaparan. Wow, menika penyedia makanan Makanan, bothok. Kalau kita lihat bapak-bapak menika pikirane nglayong, pikirane bingung. Terus njaluk di saged bothok. dipun bothok ngaten mboten nggih? Oke, Mbok Ten muka menyediakan botok iwak kali, Oh, ngaten. iwak laut, Spesial spesial wonten kali Amazon. Jadi Eh, iwak-iwak eh. kok kali Amazon. nyakot irungmu kuwi ya Mas. Kula ingkang kula remeni wonten Bothok Makten menika napa? Apa? Segone njukuk dhewe lho. Jukuk dhewe. Gratis ora diitung. Segone ndak ditung. Iya. Pingat bae ya. Wes kepen enjing-enjing ngersake sarapan pun siap bothok. Nggih, botok Mbok Ten. Mbok Ten. Segone ora ditung. Iya. Siji lho. Ayo bingung. Oke, Kang Bayu Kusuma. Nggih, Kang Bedat. Kasihpun Turangga Pawon. Turangga nggih. Oke. Turangga menika satriya pawon. Oh, Turangga Satria Pawon nggih. sampun siap siaga. Monggo. Monggo, Kang Bayu Kusuma. Siap. Sesarengan Jaran Campur Sari. Tri Adi Budaya.